Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur, ketemu meneh karo aku Galih. Dino iki aku arep ngunjungi salah sijining papan kang gayut karo sejarah masyarakat Gunung Kidul. Ketimbang penasaran, ayo ikuti perjalananku kanggo ngungkap sejarah lan mulas mitos sing ngrembaka ing masyarakat. Nah, iki wis tekan lokasine. Area petilasan makam Ki Ageng Wonokusumo, tepate ning pelataran ngarep pendopo sing biasane kanggo upacara adat tradisi Madilakiran. Upacara adat tradisi Madilakiran ing taun iki bakal dilaksanake tanggal 15 Desember 2025. Petilasan iki dadi tujuan kanggo ziarah masyarakat sekitar lan luar daerah Gunung Kidul. Makam petilasan iki dumunung ing Padukuhan Wonontoro, Desa Jatiayu, Kapanewon, Karangmojo, Kabupaten Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta. Ning sisih mburi pendopo iki ana sumber mili utawa tuk sing masyarakat kene nyebute Sendang Pancuran. Banyu ing Sendang Pancuran iki metu saka wit gedhe sing ora tau asat sepanjang taune. Iki bocah padha mancing ning kali sekitaran Sendang Pancuran. Kanggo tumuju makam Ki Ageng Wonokusumo iki nglewati tangga sing sakiwa tengene wis dadi makam umum masyarakat Padukuhan Wonontoro. Nanging miturut keterangan sesepuh ing kene, makam masyarakat ora oleh luwih dhuwur saka makam Ki Ageng Wonokusumo. Petilasan utawa makam ora luput saka cerita sejarah budaya bab pelarian kerajaan Mojopait, uga cerita sejarah Ki Ageng Wonokusumo. Awal mulane Ki Ageng Wonokusumo tekan Gunung Kidul iki lan netep ing Padukuhan Wonontoro bebarengan nalika pelarian wong-wong Mojopait sakwise perang. Saperangan tokoh sing melu rombongan Ki Ageng Wonokusumo antarane Ki Ageng Pandhanaran ning Tembayat Klaten lan Ki Ageng Giring Telu ning daerah Giring Sada Balian. Konon Ki Ageng Wonokusumo yaiku keturunane Brawijaya. Brawijaya yaiku Raja Mojopait sing terakhir. Ki Ageng Wonokusumo miturut sejarah uga digayutke karo berdirine Kerajaan Mataram Islam.
Ning jero komplek petilasan makam Ki Ageng Wonokusumo iki ana perangan makam sing diyakini minangka makame kerabat Ki Ageng Wonokusumo. Miturut keterangane juru kunci, nisan makam Ki Ageng Wonokusumo sing asli pertama kali ditemokke warga wujude kayu sing ditempatke ning dhuwur gebyok. Saben malam Jumat Kliwon utawa Selasa Kliwon, petilasan makam Ki Ageng Wonokusumo iki akeh dikunjungi para peziarah. Sekian kunjunganku ing papan panggonan sejarah makam Ki Ageng Wonokusumo. Tunggu video selanjutnya. Salam Rahayu, matur nuwun.